wabarakatuh. Sesek dibaleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo bala-bala, sapa sing ngerti kenapa mau salame tak baleni? Ngene lho, ngandikane Bu Guru nek awake dhewe melu lomba sing nomor 1 iku kudu pede dhisik. Senajan asline ya dhisik ngono. Dadi pasti udah ngerti toh nek iki sejatine aku lagi grogi. Tapi kudu tak pupus sesuk grogiku ben jumbo mbek awakku sing gedhe diwontor ngoten iki. Ra kenal mula ra tresno. Kenal kok, jenengku Raihan Putra Azhawan. Nek kenalan ngene iki kan pangarepku sudah ditresno karo aku. Tadi orang bapak, ibu, dan keluarga aku sing tresno mbek aku. Nanging kanca-kanca ya iso tresnane aku. Ngomong ke tresno, aku iki bukti tresnane bapak lan ibuku. Aku iki blasteran lho. Blasteran dalam negeri maksudnya. Ibuku asli wong Padang. Arti Padang dong. Bapakku asli Padang. Tadi gini bapakku sing dominan dengan aku. Sing hitam manis iki. Hitam manis, jam hitam manis, pandang tak jemu, pandang tak jemu. Alah malah nyanyi. Balen ning bapakku sing gelap alias peteng yo. Papa kan peteng. Aku iki wedi banget bikanan sing peteng ora ono cahayane ngono kae. Angger peteng, pikiranku bisa ning ndi sinagi kepala bersini. Lah dalan sekiku ana Mbak Kunti. Nanging bukannya saka rasa wedi petengku kuwi, aku pengen dadekke peteng ben iso cerah bersinar kok cita-citaku. Aku duwe cita-cita sing dikawani wong akeh. Yaiku petugas PLN. Pira dikangen nical. Kalau nggak masuk gelangan tok. Torna gelangan ngono kae bisa dadi idola dadakan. Kabeh wong metu saka omah rame-rame ndelok petugas PLN sing lagi dandani kabel ning cakak listrik. Nang desaku tekone petugas PLN lu ditunggu-tunggu katimbang kurir Shopee. Amarga kurir Shopee teko mengaturke paket lan bayar COD. Nanging nek petugas PLN sing teko dheweke nang kehidupan dari kegelapan. Tur ya gratis. Aku ki lagi nyadar manusia zaman modern saiki manjae rambu listrik nera. Pisan ae listrik mati wis dunia kaya bar. Obrangan 5 menit wae HP gak iso dicas. Jaringan wifi pedot. AC mati. Lan sing paling bahaya awake dhewe mulai ngobrol di keluarga. Anak wedi aku ditakon-takoni marang bapak lan ibuku. Piye le sekolah mau lancar Bu? Kebuji piro le? Sangat dosa Pak. Padahal sangane kuali. Wis kaya polisi lagi interogasi penjahat ngono kae. Nek aku ditakoni marang bapak lan ibuku babagan sekolah. Wis yo, engko aku gentil ditakoni dan juri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.